31 jiking jik kunjuk dumateng sagungipun para-para ingkang keparengai gati pepilih kawontenaken serahanipun wujudipun sawung pethak manca warna ugi keparendharaken beksan sawung samtawis monggo suwisan malih kunjuk katur dumateng para-para ingkang mriji hangai karya sepisan malih kunjuk dumateng kadang mriji ingkang mriji hangai karya nggih amasrahaken wujudipun sawung pethak manca warna ugi keparendharaken beksan satawis monggo kasuwun daya-daya katuran tindak tumuju wonten sasana madane pahargyan agung nyaket kadang-kadang paguyuban kerawitan pantes laras minggu bendo magetan nuwun sagungi para tamu kagung putri ingkang satuhu kirepatan hangamaliatur saeng keluarga Agung Bapak Sugeng Ibu Suyatming ngaturaken pambagya wilujeng enjang sugeng rawuh matur sangat gunging panuwun rawuh panjenengan sedaya kastunuhani menapa ingkang dados undangipun saking Sebeljah Lemantar Kintaka Wara serat sedahan ulum-ulum ingkang sampun katuraken ngarsa panjenengan sedaya boten kata lumpen bilih rawuh panjenengan menika kasuwun paring doa saha pangestu genya panjenenganipun ingkang hamangku gati keparingipun sedya netapi dharmaning sepuh wisudan tali dharma ngentas tulus kenya punipun sesilitih Nimas Ayu Roro Indah Ismatullah ingkang kepareng mangke badhe pun dhawuhaken kalian pun bagus Doni Puguh Prayitno Jalu Taneyo Ibu Bapak Sarwa Yatirin Ibu Juratmi ingkang pidalem kademangkan Junggrang Barat Magetan ingkang kepareng handharaken karya rikalenggahan semangki sinarengan Ibu Pangeduning Busana Tatarias Temanten Raka Sekar Make Up Wedding mapan wonten Desa Karasan Kecamatan Kartoharjo
Kabupaten Magetan ugi kasengkuyung dening kadang-kadang BR Pro Audio menika BR Pro Audio kagunganipun putra temanten piyambak di kadang pisan piyambak ingkang mijil saged kademangan Jonggrang Barat Magetan ugi kadhereken kadang-kadang paguyuban krawitan pantes laras ingkang mijil saged kademangan Desa Pingkuk Kecamatan Bendo Kabupaten Magetan ugi dipun live streaming kalian kadang kula Fandi Multimedia semoga satawis Bapak Ibu awit ingri kalenggan semangke parang nampi daun kemari sasmito keparang kadhereken pambugan bahargian monggo satawis sarang-sarang lodhaken tansah manunggu puja miwah puji syukur sumindi wonten ngarsa dalem Gusti Allah kang maha kawasa mugi kula lan panjenengan tansah manggih rahayu kawijegan kabuka saking kanca-kanca pantes laras dipun dherekaken srepek mawon monggo kanca-kanca dipun dherekaken satawis monggo. Sih tentrem rahayu sewilasa wilasaning Gusti ingkang maha murah tuwin maha asih tansah kajiwa saha kasalira tumanduk dumateng panjenengan para pilenggahan luberna sadengah kang asipat urip rahayu rahayu sagung dumati kandhe ngaturaken bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. La in sakartum la azidanakum wa la in kafartum inna azabil sadid duwun kala duwun. Duwun kunjuk katur sagungipun para pundhen para pinisepuh para aji sepuh kasepuhan wonten ing Kademangan Paduan Puh Gedang Desa Pendem Kecamatan Ngariboyo, Kabupaten Magetan. Ingkang sampun ana ing pamawas lebda ing pitutur ingkang tansah pinundi tansah kula sungkemi. Kunjuk ngarsanipun para alim, para ulama, para rama, yai, ibu nyai, para haji, ibu hajah. Ingkang rinten kelawan dalu tansah semanding pustaka suci kitab Wahyuning Ilahi Rabbi. Ingkang menangka dada panuntun ing kiblat manembah ingkang satuhu luhur ing budisa tansah kula bektosi sedaya dawuh saha fatwahipun. Kunjuk ngarsanipun para priagung, para pangembating praja, para satenagari ingkang menangka dadi pandhap saha pandhaming kalodasi ingkang pantos hanampi sagungipun pakurmatan sumrambahing para tamu kagung putri kang satuhu bagya mulya. Amit amit pasang liman tabik Tino bino iladuni miang tulak sarik sosiku dendaning Gusti punten dalem sewu awit ingkir kalanggan semangki krumatun ngadeg jejeg wonten ngarsa panjenengan awrat nundi dawuh jejipan kang sampun kula tampi saking keluarga Agung panjenenganipun Bapak Sugeng Ibu Suyatmi ingkang kepareng sedya netepi darmaning sepuh Wiwaha putra Mahargya siwindhawaken ingkang putra putri kinasih ananging saderengipun monggo langkung rumiyin panjenengan wadhaken tansah manunggu puja miwah puji syukur sumendhi sarta ngayom mring purba wasesaning Gusti ingkang murbeng dumadi awit para ruwintuning barokah hidayah inayah wujud kabagaswarasan kawilujengan saha katentreman sahingga panjenengan sedelasan kula saged rawuh kempal manunggal nyawiji keparang nderek hangestrani saparing doa pangestu marang keluarga Agung Bapak Ibu Suyatmi sakeluarga mugi tumapeng gati mangki wiwit purwa madi ngwusan lan sedya tansah
manggih rahayu kawilujengan kalis rubeda niring sambikala. Sagung para tamu kagung putra ingkang satuhu kinurmatan kabar ngaturaken nurut rantamana di sorong kang samrinam tamrinaji rinumpaka dening para plangsa minangka tinar buka swanipun Sang Senata Rahayu Indah Ismatullah ingkang arsa mangke miyos mijil saking sasana Taman Pamardi Putriya sasana Mayang Arum sasana Panti Busana Manjing sasana Paheryan Agung tumulindaraken pambuhipun Sekarat Dimanca Warna ya kembar mayang ya mayang sakembaran ingkang arsa mangke dipun boyong dening Kadang Piniji Kadang Manggolo delasan para putri Domas purna kaboyong wujudipun kembar mayang tumuli dodaya sirat maja ponang temanten arsa kajemokaken kadhopaken nut satataning adat Widisa Widana ingkang tasil mampah wonten ing padukuhan Puh Gedang Desa Pelem Ngaribaya dening Pujanggagung pujangganing keluarga Wondini rawuhipun Rama Ibu Kadang Pisan Tresna saking Ladan Junggrang ingkang mangke tasih wonten sasana Pareman badhe dipun papak dening panjenenganipun Mbah Sono Sarimbit Ibu Wondini waosan serat-serat suci Al-Qur'an ingkang kepareng mangke badhe katuraken dening piyambakipun Bapak Sugeng tanggap wacana pasrahipun punang temanten kakung saking keluarga Junggrang Barat Magetan ingkang kepareng mangke badhe katuraken dening panjenenganipun Bapak Sucipto Wondini Pambagyo Harjo Yuwono delasan panampinipun pasrah saking keluarga Ibu Suyatmi ingkang kepareng mangke badhe katuraken dening panjenengan Mbah Mudin Ruslan Wondini tumapang adicara hastungkara utawi doa barokah ngiras pantos doa panutup pahargyan mangke nyuwun gunganipun panjenenganipun Mbah Wogiyarno sagunging para tamu kagung putra ingkang satuhu kinurmatan menggah mangkaten urut rantaman adicara kang samrinantam rinaci rinumpaka dening para plangsa semisal maling ngaturaken pambagya wilujeng injang sugeng rawuh dipun sekecaken anggih lenggah ngantos ing mangki paripurna nikati nuwun kala nuwun sagunging para tamu kagung putri sakderengipun upacara majemukan panggih temanten ugi kinarya njangkapi gelaring upacara adat Jawi inggih kepareng dherekaken serah-serahipun sawung pethak mancawarna ugi kepareng dherekaken kanthi beksan sawetawis pramila kadur dhumateng Kadang Piniji monggo wasra wekdal kasumanggaken nuwun. Oh nggih nika langsung dipun beksakaken Pak Di. Nggih. Heeh, Pertiwi nggih. Monggo nika kenjo dhumateng kadang-kadang ingkang keparang derek-derek beksan sawetawis. Nggih, monggo dipun dherekaken sawetawis. Sinarengan paguyuban seni kawiwitan pantes laras. Bijil sang kademangan pingkuk bendo Magetan. Fandi Multimedia BR Pro Audio Junggrang Barat Raga Sekar Makeup Wedding Karasan Kartoharjo
matur gunging panuwun nggih Pakdi narya ndherekaken jangkepe wadicara adat nggih. Saderengipun pamunten awit menika temantenipun ugi satata kepareng ndherekaken miyosipun putra temanten putri monggo Bapak Sugeng Ibu Suratmi kasuwun rumiyin tindak wonten dalem saperluhan ndherekaken miyosipun putra temanten kadya Sekar Kang Mawa Teja Candrani. Rop sidhem pramanem rop sidhem pramanem kang ana sak bawane ngalang-alisik gegodhongan tan ana kang obah kapirana datan ora waru kang lumampah rum arum rumah basing dur kandara jrempah sinebaran sare-sareng puspita ginanda wida jewat kasturi jati maweh rasa renggep edining kang swasana sinampar sandung gumebyur kebyur angambar-ngambar gandanya lahing ngono ta wau ana teja hangunga praba tuhu punika tejane risang ayu rara endah ismatullah jalu tanaya payumbun Bapak Sugeng Ibu Suyatmi ingkang nyos saking sasana Taman Pamardi Putri ya sasana mayang arum ya sasana panti busana lumampah lon-lonan tindak ira kahayap saguhipun para ampil para upacara para amban sati manggala yudha manggala pagrayu pager bagus kawista pinanganten putri mengagem busana ingkang sarwa retna pindha busana Prameswarinada tinon saking Mandrawa ingkang abyor mombyor pating pancuran kadya Kartika hasile pernah Kartika arlintang silih pernah alian kadya lintang alian candrani gegolong rinengga oncan-oncan sekalian maju sundhu sekar kandil katon sadat sing satpawakane melo-melo wadanane rompyoh-rompyoh sasina meladi kang ningir-ningir manggis karangat grana runi ambangir netra kang blalak kang mekaring sekar tanjung yen tumbombrong sansaya mancorong yen brasangut amimbuing patut yen masem apait padu kinastika bebasani nalika semono kadang wiriji pamboyongipun Sakaradi Pancawarna puspita adi kayu klebu Dewa Ndaru Jayandaru ya Sekar Kusuma asmara ya kembar mayang ya mayang sakembaran sigra kaboyong kadang wiriji kadang manggala delasan para putu Demas pramila wenastan Sakaradi Pancawarna ya kayu klebu Dewa Ndaru Jayandaru ya Sekar Kusuma asmara ya kembar mayang ya mayang sakembaran Nduk rikala caritani ingkah siwangkan Salindra bawana
Sang Hyang Jagat Grinata Hanawi Prohab saringkang cacah sapta utawi cacah 7 hanenggih Padarisu Praba Brari irim-irim gagar mayang tunjung biru lan saptunggalan itu muli Prohab sari kepareng hangrunce sesekeran ingkang sarwi kembar tumuli Prohab sari kepareng tumurun wonten ing ngarsapada keparengkaken titah ingkang sinung kepareng hanampi wahyuning jagat ya wahyuning katurman sinebat wahyu nur buat aji sok sintena sok sinten ingkang sampun kepareng nampi wahyuning jagat ya wahyuning katurman sinebat wahyu nur buat aji keparengken ami sudha putra putri kinasih kembar mayang minangka serat srana bagu jejangkap dipun putra temanten sakloron usul namanya serasar bolamen ujung kembar mayang nyaring soi gongso kabarso uba ramen kagem majmukan panggih temanten monggo dipun tata dipun semaktaken sawetawis dening juru pangediring busana Raka Sekar Makeup Wedding bijil saka Demangan Karasan Kartoharjo Magetan ugi kasuwun dening Pujang Gagung pujaning keluarga Ya Nabi salam alaika Ya Rasul salam alaika Ya Habib salam alaika Sholawatullah alaika husni maro'aina qautu ya wajah sururi Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika sholawat anta samsun anta badrun anta nurun fatonuri anta iksiru waholi anta misbahu syuduri Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika sholawatullah alaika katur dumateng sedaya para pangombyong pandherek keluarga Jonggrang Barat Magetan mobilitase wonten Jawi monggo kasuwun katuran tindak wonten sasana pahargyan agung nguring-uri budaya Jawi ingkang adiluhung dumaya wanci pinasti ari piniji ana titahing Gusti arupi jalu tanapi wanita ingkang nadya nganci ing alam madyana tepi piwulang suci nuhoni sunahe nabi nenggih nambut silang neng akrami bangun keluarga ingkang baiti janati usa kadhawakan nur satereng adat widhi sawidana inggih tasil mampah wonten Kademangan Puh Gedang Desa Pendem Kecamatan Ngariboyo Kabupaten Magetan
Dawuhipun punang temanten saklonanipun menang bagus doni puguh prayitna plani Mas Ayu Rara Endah Ismatullah. Putra temanten musna manunggalaken tekad nunggal ati nunggal jiwa nunggal raga paraning sedya ninggal alam jejaka miwah kenya saperlu sesarengan lelayaring samudraning gesang bilih gesang kedah jejuduan minangka sarana nangkaraken wiji kinarya lestaring tumuwuh kawistara sang Arasmaya asong durung pujo hastawa puji hastuti mring dirgantara Kawistara Saraswaya uga asung pamita durung puja hastawa puji hastuti mring dirgantara mring tembene ingkang nembe kewala kawisuda wimbani raja sadina ratu sedalu anggennya jejuduan anggennya mlakama bangun balwis mangga wonten samudraning gesang tansah mangya kayuwanan rahayu kawilujengan guyub lan rukun lestari ing sak lampi-laminya fid dunya atal akhirah manggih keluarga ingkang barokah keluarga ingkang sejahtera mujudaken keluarga ingkang ayom-ayom belasan tentrem kawesten keluarga sakinah mawaddah warahmah lulus raharja panggih matan sigra putra manten dipun wisuda wonten dalam santawis dening Rama miwah ibunipun paripurna punang temanten dipun lenggahaken dipun wisuda wonten dalem tumuli daya-daya putra temanten dipun kanthi dipun dherekaken lumebet malih wonten sasana pahargyan agung nyuwun tambahipun berkah pangestu sagungipun para pundhen para prisepuh, para sanak kadang, mitra, keluarga, sagungipun para tamu. Anggenya putra manten jejuduan tansah manggih keluarga ingkang atut rutut retungan asih kasihan tresna katresnanan dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin Allahumma amin. Bebrayat
Kandi pinayungan rahayu kawilujengan kalis rubeda nir ing sambikala dopipun Sirat Mojo ponang temanten sakloron adenggih ponang Bagus Doni Puguh Prayitna ingkang sampun kadhaupaken kalih Mas Ayu Roro Indah Ismatullah anut satataning adat Widisa Widana ingkang tasil mampah wonten ing Kademangan Padukuhan Puh Gedang Desa Pendem Kecamatan Ngariboyo, Kabupaten Magetan. Ingkang kalenggahan samangke putra temanten ugi sampun kadherekaken minggah sasana Sihinggil kalenggahaken wonten ing Dampar Kencana. Ya palenggahan Sang Srinata Ngawisuda wimbane Raja Sadina Ratu Sedalu. Dereng cangkep bilih ingkang kalenggahan samangke dereng kepareng sowanipun Rama Ibu kadang pisan. Panjenenganipun Bapak Sarwa Yatirin Ibu Juratmi ingkang kalenggan semangke tasih wonten sasana Palereman pramila nyuwun gunganipun berkahipun kadang piniji ingkang kepareng hamethuk hamapak rawuhipun kadang pisan kunjuk katur dhumateng Mbah Sono Sarimbit Ibu sepisan malih kunjuk dhumateng Mbah Sono Sarimbit Ibu monggo panjenengan kasuwun jumeneng katuran tindak wonten sasana Paleremanipun kadang pisan monggo kadang pisan dipun kanthi sinten nggih kalau wau ingkang piniji monggo nggih ingkang piniji ndherekaken rawuhipun kadang pisan monggo sawetawis kasuwun nika katuran tindak wonten sasana leremanipun kadang pisan monggo kadang pisan dipun kanthi dipun ndherekaken lumebet pun sasana Pahargyan Agung dipun ndherekaken kanthi sarung jagung kanca-kanca pantes laras. Keparang nyuwun tambah berkah pangastu rumiyin anggennya keparang hamatuk hamapak handharaken swanipun Rama Ibu kadang pisan tansah manggih kajiwanan sirna pringgo bayaning marga keparang handharaken swanipun kadang pisan kanthi lulus raharja monggo Bapak Ibu ndherekaken mampah lononan tindak sasana Paleremanipun kadang pisan sutresna tumuli kadang pisan dipun kanthi lumebet sasana Pahargyan.
gunung Norabaka watone tan sasumanding mung tansah eling sarung jagung rasateka boten tresna yen tanpa roh sedina kaya setahun sarung jagung apot rasaku ngaturaken pambagya wilujeng rawuh Rama Ibu kadang pisan Bapak Ibu Bapak Carwa Yatirin Ibu Joratmi tatampi kanthi Jawatasta dipun tampi kanthi berjabat tangan riyin dipun dokumentasikan dipun foto riyin sarung jagung matur sanget kuwi panuwun kunjuk katur kadang wiriji ingkang kepargandharaken suwanipun Rama Ibu kadang pisan panjenenganipun Bapak Sarwa Yatirin Ibu Juratmi ingkang kalenggan semanggi sampun tinampi kanthi Jawatasta kanthi salam-salaman kaliyan panjenenganipun ingkang hamangku gati tumuli sampun pinaraken lenggahipun satata henjejeri Serat Maja Ponang temanten sakloron wontini panjenenganipun ingkang ngamugati Bapak Ibu Suyatmi menika mapanipun lenggah wonten sisih kananipun temanten wontini Rama Ibu kadang pisan mapanipun lenggah menika wonten sisih kiringipun putra temanten sagunging para tamu kagung putra ingkang satuhu kinurmatan saderengipun Ponang temanten nindakaken upacara adat Jawi kawestanan kerobongan jangkep kacar kucur dahar buka jenar unjukan tirta wening lan ugi tumapak ngadicara pangabektan tawi sungkeman langkung rumiyin sepisan malih langkung rumiyin monggo panjenengan kasuwun sawetawis lerem saking sedaya pakaryan monggo Bapak Ibu tamu undangan panjenengan kasuwun lerem sawetawis saking sedaya pakaryan kasuwun midhangetaken ngumandanging sabda ilahi wausan serat-serat suci Al-Qur'anil Karim kunjuk dumateng kadang biniji bapilih panjenenganipun Ibu Siti Mardiah wasana wekdal kasumanggaken monggo nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim.
Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqakum min turab an khalaqakum min turabin summa idza antum basharun ثم إذا أنتم بشر تنتصرون ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون ومن آياته خلق السماوات والأرض خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين صدق الله العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bi barokahil azim. Pindho tumetes sing tirta prawitasari mbabar raos adem ayem tentrem. Mugi Gusti Allah tansah berkahi tumrapipun ponang temanten sakloron anggennya jejodohan
anggenyo plakama bangun baliwismo ngebyur wonten samudaning gesang tansah manggih rahayu kawilujengan guyub lan rukun lestari ing sak lambi-lambinya fidunya atal akhirah ngantiya tekan kaken-kaken saha ninen-ninen manggih keluarga ingkang barokah keluarga ingkang sejahtera mujudaken keluarga ingkang ayem delasan tentrem ingkang kawastaran keluarga sakinah mawaddah saha warahmah amin Allahumma amin. Sagunging para tamu daya-daya rikalenggahan mriku punang temanten arsa kepareng nindakaken upacara adat Jawi ingkang kawestanan krobongan jangkep kacar kucur dahar buka jenan unjukan tirtawening kapurwakan kawiwitan kanthi adicara pangabekten utawi sungkeman. Genya punang temanten jejuduhan semangke tansah nyuwun berkah pangestu marang Rama miwah ibunipun pramila daya-daya jengkaripun Sang Risrinata sowan merak ngabyantara sungkem pring padhanipun ingkang Rama miwah ibu tansah asesanti manggih kamulyan. Tumaping adicara pangabekten utawi sungkeman ingkang dipun pratisaken dening pamomongipun putra temanten Nyi Bekel saking Sanggar Tataryas temanten Rara Sekar Make Up Wedding mijil sang kademangan Karasan Kecamatan Kartoharjo Kabupaten Magetan. Kapurwakan risang ayu loro indah ismatullah ngaturaken sungkem bekti marang kagungipun Ponang Bagus Doni Puguh Prayitna. Datan ana kang den switani, datan ana kang den bektini. Kejawi Ponang Bagus Doni Puguh Prayitna minangka guru lakine ya guru nabine, imaming keluarga. Kang Mas Doni Puguh Prayitna pangaturaken sungkem bekti kula kunjuk sangandhaping padha paduka Kang Mas. Keparenga anggen kula suwita wonten ngarsa panjenengan kula pasrahaken jiwa saraga kula Kakang. Yayi. Wong ayu pun garwan Kakang sing tak tresnani sira indah ismatullah ya Yayi. Ndak tampa sungkem bekti marang pun Kakang. Katresnan Kakang uga tampan ana ya Yayi Yayi Syadi. Mara dage kene Yayi sira ndak kanthi sowan marang Rama Ibu nyuwun berkah pangestu ya Yayi. Monggo Kakang Mas. Kula dhirikaken Kakang Mas. Ponang temanten sakloron enget nalika dhuwur kala dumadi. Rama ingkang sembada dadya lantaraning tumuwuh Ibu ingkang sembada. Dadya papane yoga nawa candra dasari 9 wulan 10 dina. Ingkang tansah anggulawentah angling wiwit jabang bayi cenger nganti akhir dewasa. Lamun ta wis ketemu marang jati kramane marang judune. Pramila tansah nyuwun berkah pangastu marang Rama miwah Ibu sigra amari kalau yayah konjeming bantala wadanane. Sungkem padhanipun ingkang Rama miwah Ibu lamun ta lamat-lamat kabyarsa pangandikan putra temanten sakloron. Kanjeng Rama ingkang sangat kula tresnani duh Kanjeng Ibu. Kanjeng Ibu ingkang sangat kula bektosi kang putra ngaturaken sembah bekti kula konjuk sangandhaping padha paduka. Nyuwun pamunten sedya kalapatan kula Kanjeng Rama Kanjeng Ibu wiwit alit nganti dewasa.
dereng saged mbales budi punapa pun warsa panjenengan nyuwun dakung paksama berkah pangestu panjenengan ingkang kula suwun. Rama Ibu. Kanjeng Rama, Kanjeng Ibu jimat pepunden kula Rama Ibu. Kang putra uga ngaturaken sungkem bekti kula kunjuk sangandhaping padha paduka. Nyuwun pangapunten sedya kalapatan kula Rama Ibu berkah pangestu panjenengan ingkang kula suwun. Kene-kene nduk. Endah esmatula lan sira dene wukuh prayitna. Putraipun ibu Yayan nduk Yayan Ger sing tak tresnani. Ndak ngapura sakabeh kaluputanmu. Pantunganipun ibu marang jeneng sira sakloro ndak suwungke. Rina pantal ning wengitan kendhat anggen ya ibu tansah memuji sekanugrahaning Gusti Wahyu Judo Jati. Ya wahyu ning kamulyan wisumanjing mring awakmu sakloron bagya mulya. Ayo mayom tentrem anggon rukunan wong ayu. Kono uga sira menyuwun berkah pangestu Rama Ibu mung kadang pisan kono nduk. Wis taken dawuh Ibu. Sigra putra temanten ugi sowan marang abiyantara marang Rama Ibu kadang pisan tresna lamumpuk katurna. Anggenipun sungkemipun putra temanten menika tanpa beda. Anggen sungkem ing penjeripun ingkang hamengku gati pramila sungkem marang Rama Ibu nyuwun berkah pangestu Kanjeng Rama Kanjeng Ibu. Duh, Ibu ingkang sanget kula bektosi Kanjeng Rama. Kanjeng Rama ingkang tansah ngukir jiwa saraga kula. Kang putra ngaturaken sungkem bekti kula kunjuk sangandhaping padha paduka nyuwun pamunten sedaya klapatan kula nggih Kanjeng Rama Ibu. Berkah pangestu panjenengan ingkang kula suwun. Kula ngaturaken sungkem bekti kula kunjuk sangandhaping padha paduka nyuwun pamunten sedaya klapatan kula nggih Rama Ibu. Berkah pangestu panjenengan ingkang kula suwun. Iya wae. Bagus. Tak tampa berkah pangestu ngono ndur tak pangestuni ning ndi wae lakumu tansah antuk kebak barokah kebak hidayah mangya bagya mulya ayom-ayom tentrem anggon murukunan kono-kono nduk wong ayu lelepisan ndak bakal mugi rahayu sak lagune lenggah malih murad hake kene yayi sira tak derekke lenggah jajar marang pun kakang kene yayi kakang Mas kula dhereken kakang Mas tumuli kula manten ngaturan ing mangki paring gunakaya marang garwane sinebat adicara kacar kucur kacang kawak dele kawak beras kawak wong liya dadi sanak kacar kucur wong liya manjing dadi sadulur kacar kucur, kacang kawak, deli kawak, beras kawak, wong liya dadi sanak. Kacar kucur wong liya manjing dadi sadulur. Ingkang kalenggihan semangki putra temanten arsa paring gunakaya marang garwane. Wujudipun gunakaya ingkang pikolaing pakarti kang raka. Anjenika mengku sasmita mengku pasemon bilih salah sawijipun kewajiban dari seorang suami menika memberikan nafkah lahir maupun batin kepada seorang istri yang ngayomi uga ngayani. Ugi manggi putra manten pinaringan dedaharan
awujud buka jinar Andrawina kembul bujana dahar walimah ya dahar temanten wondene raosipun daharan menika wonten ingkang asin wonten ingkang legi wonten ingkang gurih mengku pasemon bilih mengku pratandha ing mangki bebrayan putra temanten menika kathah sanget pacobaning urip ana bungah ya ana susah mengke saged dipun lampahi bebarengan bekerja sama bebarengan susah senang dilakoni bebarengan paribasan berat sama dipikul ringan sama dijinjing ugi manggi putra temanten pinaringan unjukan ingkang pareng badhe kaunjuk mangke wujudipun degan lucuh ingkang woh sepisanan mengku karep bilih mengko werdi anggennya jejodohanipun para temanten antasipun Mas Doni Puguh Prayitno kalian Mbak Indah Ismatullah nika dados jodoh ing sak lami-laminya nganti tekan kaken saha ninen-ninen manggih keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah Pratimo kang bisa tata jalma tanulyan putra putri minangka rengganing balwisma mbabilih Wijil putra dados putra ingkang soleh mbabilih Wijil putri dados putri ingkang solehah amin amin Allahumma amin. Sagung para tamu kagem putri ingkang saduh kirmatan ugi satawis kalawau kadang-kadang sinoman asung pasugatan ingkang koswisan kang katuraken wangarsa panjenengan sedaya sinambi nglajengaken menika tumapaking tata cara adat Jawi ingkang kawastanan upacara krobongan ingkang dipun prasaken dening juru pangedining busana Raka Sekar Make Up Beding ingkang mijil saka Demangan Karasan Kartoharjo Kabupaten Magetan. Hangambaliatur menika saking keluarga Gung panjenenganipun Bapak Sugeng Ibu Suyatmi ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan awit nampi rawuh panjenengan sedaya kastunuhani menapa ingkang dados undanganipun saking Sohibul Hajah lumantar Kintakawara serat sedahan ulum-ulum ingkang katuraken wonten ngarsa panjenengan sedaya. Boten katalumpen bilih rawuh panjenengan menika kasun paring doa saha pangestu tumrapipun ingkang hamgati mliginipun serat maja manten mugi mangke pahargyan agung wiwit purwa madya hingga usaning sedya tansah manggih rahayu kawilujengan kalis prabeda nir ing sambikala. Bapak Ibu sak paripurnanipun mangke tumapaing adicara adat krobongan jangkep purna mangke kasuwun berkahipun foto keluarga nggih mangke foto keluarga ingkang sepisan mangke kula nyuwun gunganipun foto keluarga saking keluarga Junggrang Barat Magetan keluarga panjenenganipun Bapak Sarwa Yatirin Ibu Juratmi monggo mangke setunggal mbaka setunggal sakeluarga mbaka sekeluarga kasuwun gunganipun foto kalian temanten kinarya kagem dokumentasi ugi kagem kenang-kenangan sepisan malih mangki kasuwun foto keluarga katur dumateng Pak Dik-ipun Bulik Pak Puh Bopoh Pak Di Budi lan sedaya mawon minangka keluarganipun Bapak Sarwa Yatirin Ibu Juratmi pidalem kademangan Desa Junggrang Barat Magetan nyarengi foto keluarga menika dipun dherekaken tanggap wacana pasrahipun putra temanten kagung saking keluarga Junggrang keluarga Gung Bapak Sarwa Yatirin saperlu hamasraken ponang bagus Doni Puguh Prayitno kunju dumateng keluarga Puh Gedang Desa Pendem Ngariboyo mliginipun keluarga Ibu Suyatmi pramila katur dumateng kadang biniji minangka cundhakan ngatur talaking basa sulih sarwa saking keluarga Junggrang ing wekdal semangke badhe kasrani dening Bapak Sucipto. Sepisan malih katur dumateng kadang biniji panjenenganipun Bapak Sucipto wasana wekdal kasumanggaken monggo nuwun. Monggo ndherekaken foto riyin kaliyan Bapak Ibu. Bapak Ibu monggo foto riyin kaliyan temanten.
Dumateng kadang panoto adicara MC ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan ingkang sampun paring wekdal dumateng kula. Sembah nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi sadina Muhammadin wa sahbihi ajmain amma ba'd. Nuwun kawula nuwun dumateng para sesepuh, pini sepuh, haji sepuh, para pepunden ingkang sampun pana ing pamawas kiblat panembah lebda ing pitutur ingkang satuhu kinabekten. Dumateng para kiai, para haji, alim ulama, santriwan santriwati ingkang rinten dalu tansah sumandhing kitab wahyuning ilahi ingkang dipun ugemi sedaya fatmanipun. Dumateng manggalaning praja satriyaning negari mliginipun Bapa Pangarsa Desa Pendhem dalah para perangkatipun ingkang sinubeng pakurmatan. Dumateng para rawuh kakung saputri ingkang minentu sagunging paraharjan, para kadang werda muda tumaruna ingkang satuhu luhuring budi. Kanthi linambaran pepayung budi rahayu so ngaturaken sewu agunging samudra pangaksama kalilanana kula marak ngabiyantara wonten ngarsa panjenengan sedaya awit awrat ngemban dawuh saking panjenenganipun Bapa sarwa yatirin ingkang parikedah hangaturaken wudaring ganta mewah babaring sedya. Parandene saderengipun kula matur langkung rumiyin monggo panjenengan sedaya kula dherekaken memuja-muji syukur wonten ngarsanipun Allah taala ingkang sampun kepareng ngloberaken berkah sarahmatipun katidik ingkang punika kula panjenengan sedaya saged kempal manunggal wonten dalamipun Bapa Sugeng ngriki kanthi tansah manggih raharja kalis ing sekathahing rubeda. Ugi mboten ketalumpen sholawat salam mugi tetep kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang ing yaumul qiyamah mangke kita ajeng-ajeng syafaat saha pitulunganipun. Pepunden bini sepuh haji sepuh ingkang kinurmatan ingkang sepisan kula para rombongan penderek temanten saking tlatah Jonggrang ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng para bapak, para ibu, masyarakat ing Pendhem ngriki, khususipun Bapa Sugeng dalah keluarga ingkang sampun paring doa restu dumateng rombongan saking Jonggrang. Inggih awit saking doa restu panjenengan kula sak rombongan penderek temanten kakung saged sowan kanthi wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa-punapa. Ugi matur nuwun bilih sowan kula sak rombongan sampun tinampi kanthi pakurmatan ingkang sekelangkung agung. Katitik kula dumugi wonten ing Pendhem ngriki sampun pinapak gupuh ingkang grapyak sumanak, suguh ingkang enak, lungguh ingkang kepenak. Pramila saking menika sisan malih para penderek namung saged matur nuwun gunging pangaksami. Lajeng ing kelenggan menika
para penderek saking Jonggrang namung saged ndongaaken mugi-mugi sih kadarman panjenengan pikantuk piwales saking ngarsa dalem Allah taala ingkang matikel-tikel. Amin ya robbal alamin. Para bapak, para ibu, salajengipun kula badhe ngaturaken menapa ingkang dados sedyaning manah panjenenganipun Bapa Sarwa Yatirin ingkang sepisan Bapa Sarwa Yatirin ngaturaken salam taklim dumateng keluarga Bapak Sugeng dalah Ibu Suyatmi sumrambah para keluarga kanthi atur Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi-mugi kawilujengan seger kebagas kewarasan tansah kajiwa kasarira dumateng Bapa Sugeng dalah Brayat lumeber dumateng kita sami. Amin. Ingkang angka kalih panjenenganipun Bapa Sarwa Yatirin ing kelenggan menika masrahaken ingkang putra kekasih Gus Doni Puguh Prayitna kaaturaken dumateng Bapa Sugeng sakula wangsa sumrambah para masyarakat ing pendhem mriki. Anggenipun pasrah boten sinarengan bondo donya ananging wujud Mas badan sapata nunggih Mas Doni Puguh Prayitna menika. Mugi-mugi panjenenganipun Bapa Sugeng dalah para keluarga kersa nampi kanthi suka renaning penggalih mekaten. Ingkang salajengipun panjenenganipun Bapa Yatirin matur wonten ngersa panjenengan bilih monggo sak kersanipun Bapak Sugeng anggenipun anggula wentah anak kula pun Doni Puguh Prayitna kanthi panyunan sampun ngantos mbanayot mban sindhe mban silatan tegesipun sampun ngantos benten-bentenaken anggenipun gula wentah kaanggepa putra piyambak satemah anggenipun paring piwarah paring pitutur boten tida-tida murih anggenipun mangun bebrayan saged manggih bagya mulya sakinah mawaddah warahmah mekaten. Ing salajengipun Bapak Sugeng dalah Ibu ing kelenggan menika matur bilih mangke ing dinten Minggu kliwon tanggal 7 Juni 2026 kersa keluarga pendhem ngriki nyuwanaken putra temanten dumateng Jonggrang. Inggih badhe ing mriku badhe kabiwado sak cekapipun mekaten. Dados sepisan malih dinten Minggu tanggal 7 Juni 2026 jam 10 sageta sampun rawuh wonten ing Jonggrang mekaten Bapak nggih kesinartan para rawuh para kadang sak cekapipun. Ing salajengipun Bapak ing kalenggan menika Bapa Sarwa Yatirin badhe ngaturaken tandha tresna tali asih murih anggenipun kekadangan pasederekan antawisipun Jonggrang kalian pendhem niki sansaya raket supeket pramila saking menika dumateng Bapak Sugeng monggo keparenga tindak mangayun mriki saperlu nampi tandha tresna saking panjenenganipun Bapak Yatirin mekaten. Nggih. Nuwun sewu nenggo sawetawis. Bu Sri Ayu. Nggih. Nyebar godhong tara sabar sawetara. Nggih, menika wujud tresna asih.
Nggih, amplopipun ngantos lungsek. Monggo, Bapak, panjenengan nggih. Nyuwun dokumenipun. Nggih. Ampun, nggih. Matur sembah nuwun Bapak Sugeng dalah Ibu kersa malih lenggah wonten kursi sekawit. Bapak Ibu menika tandhase sampun katuraken ing salajengipun ambo bilih para penderek saking Jonggrang kathah kelepatan kirang Subasita ingkang boten meranani penggalih dumateng menyanipun Bapak Sugeng sumrambah para masyarakat ing pendhem mriki kula minangka talang ngatur tetuangga rombongan namung saged nyuwunaken gunging samudra pangaksama ingkang kathah ing salajengipun hambuk bilih paripurna ing pawewan menika mangke para penderek saking Jonggrang nyuwun pamit nyuwun doa restu mugi-mugi wangsul kula wiwit songkik saking pendhem mriki ngantos Jonggrang saged manggih rayi widodо nering sabikala. Saking kula pribadi mbok bilih anggen kula matur wonten kitaling atur nyuwun agunging samudra pangaksama warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Matur sanget gungi panuwun kunjuk dumateng wakil saking keluarga Jonggrang ingkang dipun sarani Bapak Sucipto kanthi wijang gamblang tur terus terang kaduk tatas titis tatas rantus pasing pangandika sulis saros saking keluarga sapruh